Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana 'alal dinil Islam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah istighosah Al-Ukhuwah, mugi-mugi sedaya tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula matur, monggo dalu menika kita awali kanthi mau surah Al-Fatihah. Dipun niati donga, mugi-mugi sedaya jamaah ingkang sak menika lagi sakit diparingi sehat kali Allah. Amin. Sing susah dipun paringi bungah kali Allah. Amin. Jamaah istighosah sing sampun sumare wonten alam barzah, mugi-mugi tansah pikantuk nikmat kubur tebih saking azabe Gusti Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah ingkang kula hormati, urip ten alam dunya niki urip ingkang sementara, sekedar transit, tempat persinggahan yang sebentar untuk menuju perjalanan yang panjang, perjalanan yang abadi, alam akhirat. Saking sebentar niku wong Jawa ngarani urip ning alam donya niku mung mampir ngombe. Mampir ngombe niku sedelok napa suwe? Sedelok nggih. Nak suwe niku mboten mampir ngombe, tapi andok baksone Bang Teler. Iki mesti suwe. Ngopi ngene Bang Teler. Sebab saya antri didoli, antri mangan bakso, antri ngombe es Teler, antri bayar, gak gratisan yo. Iki bare suwe mbayare niku. Dik, Bang Teler gak duwe susu. Lah iki malah suwe meneh. Adi nak mampir ngombe niku mesti mau sedelok. Iku ibarate urip ning alam donya saking singkate. Sehingga koyok mung mampir ngombe. Allah Subhanahu wa taala nyiptakno kula lan panjenengan ten alam donya niki tujuane supaya gelem ibadah nang gone Gusti Allah. Dalu menika monggo kita eling-eling dawuhe malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dawuhe malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi Muhammad niku hakikate nggih dawuhe malaikat Jibril dateng kula lan panjenengan sedaya. Ya Muhammad isma sita fa innaka mayitun. Hai Muhammad, hiduplah sesukamu. Tapi yang perlu kamu ingat, engkau pasti akan menjadi mayit. Wa masyaala Muhammad. Adik kabeh wong urip ning alam donya niku
mesti bakale mati. Ganteng yo mati, elek yo mati. Ayu yo mati, gak pati ayu yo mati. Gagah yo mati, ruwingkeh yo tetep mati. Sugih yo mati, melarat yo mati. Pejabat yo mati, rakyat yo mati. Pokoke kabeh ten alam donya niki mesti bakale mati. Makanya sampean gelem gak gelem mesti bakale mati. Alhamdulillah dalu niki kula jenengan isih urip. Alhamdulillah. Sebab nek isih urip niku masih gak patek duwe donya, masih ada kesempatan dadi wong sugih. Selama isih urip. Pokoke gak patek sugih kok isih urip, iki isih ana kesempatan dadi wong sugih. Gak dadi pejabat kok isih urip, isih ana kesempatan dadi pejabat. Pokoke alhamdulillah dalu menika kula jenengan isih urip. Alhamdulillah. Kira-kira gak patek sugih urip terus sugih mati ngoten milih pundi, Pak? Milih pundi? Mulai sugih urip. Pinter tapi mboten enten pilihane niku. Duwe bojo ayu tapi mati. Lah, gak patek ayu urip. Wonten milih pundi ya? Gak patek ayu gak apa-apa. Sing penting urip. Mas, urip lah iso digawe dulinan ngono ya. Lah masa ayu kok mati. Ya gak iso diapa-apakno ya. Lah rumiyin niku enten kisah, kisah niku cerita. Enten sahabat Nabi sing sruwegep ibadah, sholat jamaah niku gak tahu ketinggalan, awor terus karo Kanjeng Nabi. Kados Pak RW niku lak sregep jamaah nggih. Sregep. Nggih, jos nggih. Pokoke mari dilantik dadi RW niku luar biasa. Jos pokoke. Masih ning Alpala yo sruwegep, mesti gone ning ngarep dhewe. Lah sahabat sing sregep niki asmanipun Sauban. Sinten, Pak? Asmane sinten? Sauban. Ah Sauban iki tempat salate niku mboten ngalih-ngalih. Mesthi ning ngarep tapi pojokan. Makanya ana-ana jamaah lukuah ngarep milih pojokan, berarti niku tiru sahabat Sauban. Kenapa kok milih ngarep pojokan? Tujuane supados mboten terganggu tiang. Konsen niku temen sebab mesti gak ono wong liwati ngarep tur pojokan. Suatu ketika subuh sudah dikumandangkan. Nah, Al-Falah kan biasanya Pak Yatno. Nah, Al-Kuah sinten itu kan? Bang Teler. Subuh azan sudah berkumandang, sahabat Sauban niku biasanya pun ten masjid niku mboten enten. Ketika qobliyah subuh dijalankan, Sauban nggih mboten wonten. Sampai Kanjeng Nabi niku goleki sahabat Sauban niku ten pundi kok mboten dugi dinten iki. Mboten ngertos Kanjeng Nabi. Kabeh sak masjid ditakoni ning ndi Sauban ora ngerti. Sebab kuatir waktunya subuh telah habis, maka tetep iqomah lalu sholat diimami Kanjeng Nabi. Wa masyaallah Muhammad. Mantun sholat saking senenge Kanjeng Nabi ambek sahabat Sauban itu digoleki maneh. Endi sahabat Sauban kok gak ketok? Mboten ngertos Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi ngajak beberapa sahabat, ayo disambangi ning omahe. Kene apa? Biasane sregep sadurunge azan wis teko, saiki sampai mari subuh kok durung teko. Kanjeng Nabi melampah kali sahabat nuju rumahe Sauban.
habis sholat subuh sampai di rumahnya sahabat ini ternyata waktunya sholat duha. Di omah masjid niku diperkirakan 3 jam perjalanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono iku sregepe gak karuan. 3 jam laku sak bendino neng masjid. Nah Pak RW 3 menit mlaku sak bendino ning Alukuwa. Sepeda. Alhamdulillah. Ketika sampai di rumahnya Sauban, dodok-dodok, salam, harapannya sing buka omah niku Sauban, ternyata istrinya Sauban. Kanjeng Nabi matur, "Bu, dateng pundi Pak Sauban kok mboten wonten jamaah ten masjid niku?" Ibu ya akhirnya kok bojone niku nangis. Ya Allah Kanjeng Nabi, Mas Sauban niku sampun dimakamake wau. Dadi gak budale ning masjid pisan tok niku sebab empun mboten wonten. Nah, sampean kan bolak-balik gak budal sebab repot, giling pentol, keselen, apa, gak budal, ngantuk ya gak budal. Mari melekan wayangan wis sesuk e gak budal. Iki gak budale gak karena ngantuk mari bal-balan, gak budale gak karena keselen giling pentol, tapi gak budale sebab sampun dipundhut karo Gusti Allah. Wa masyaallah Muhammad. Akhirnya Kanjeng Nabi niku tangklet dateng istrine Sauban iki. Bu, Mas Sauban iki nopo mboten pesen nopo-nopo ketika mau meninggal dunia. Sebab tiang niku Bapak Ibu, nak mati kok mati dadak, niku biasane ana pesen-pesen. Makanya hati-hati sing duwe bojo kok pesen-pesen niku. Pesen-pesen nek ngale-ngalei ngono terus. Sruwegep ning masjid terus pesen-pesen, nah iku kudu hati-hati. Oh nggih Kanjeng Nabi, jawabane istrine niku. Kula niku bingung. Mboten ngertos karepe Mas Sauban. Ketika mau meninggal dunia niku tiba-tiba dia menjerit 3 kali. Jeritan yang pertama, aduh, kenapa tidak lebih jauh lagi? Jeritan yang kedua, aduh, kenapa tidak yang baru? Kemudian jeritan yang ketiga, aduh, kenapa tidak semuanya? Kulo niku mboten ngertos nopo karepe bojo kulo kok ngomong ngoten niku. Sebab sing dijak ngomong niku Kanjeng Nabi, Malaikat Jibril mundur. Ngandani maksude Sauban. Bu, sing dimaksud aduh kenapa tidak lebih jauh lagi? Ketika orang mau meninggal dunia niku, Bapak Ibu, ditunjukkan amal sewaktu hidup di dunia. Jadi amale mlaku saka omah sampai masjid, masjid ning omah maneh niku amalnya ditunjukkan kepada orang yang mau meninggal dunia itu. Ketika amalnya ditunjukkan, Sauban niku ngomong, "Aduh, kenapa kok tidak lebih jauh lagi?" Saking akeh ganjaran, uang gelem laku omah menyang masjid. Perjalanan 3 jam niku merasa kurang, padahal ganjarannya pun gak karo-karuan, tapi masih merasa kurang. Makanya jerit, aduh kenapa tidak lebih jauh lagi. Kemudian yang kedua, maksudnya aduh kenapa tidak yang baru. Niku ketika Sauban berjalan menuju ke masjid, pada waktu itu musim dingin.
Jadi mereka niku nak kadung adem ya adem luar biasa. Nak kadung panas, panasnya ya luar biasa. Makanya ketika musim dingin, Sauban niku membiasakan pakai baju niku lapis tiga. Baju sing paling apik ning jero, kondo apik nomor loro, sing kondo elek sing nomor telu. Di tengah jalan Sauban niku kepanggih tiang sing menggigil kedinginan. Kademen kira-kira agak ditulung isok mati wong iki. Dengan rela hati Sauban niku melepas satu bajunya. Baju yang tengah tadi setengah apik dilepas kemudian diberikan kepada orang yang kedinginan itu. Ketika pahala memberikan baju itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sauban niki merasa bahwa dia kenapa tidak memberikan yang baru, kok memberikan yang setengah baru. Saking akeh wong gelem sedekah, ganjaran wong gelem sedekah klambi wau. Lah orang yang mau meninggal dunia ini semuanya ditunjukkan itu, termasuk Sauban. Kemudian yang ketiga, aduh kenapa tidak semuanya? Nah niki enten kisahe, suatu pagi Sauban niku sarapan. Sarapane tiang Arab niku kali tiang sawet ratap kan beda apa itu. Nah tiang mereka niku senengane roti karo susu. Nah tiang ratap niku senengane yo pecel yo soto ngono kae. Nasi bakar. Nah, nasi bakar. Mangkane tiang mereka niku gak patek butuh sendok. Lah mriki nak sarapan soto terus gak butuh sendok. Jadi ini sunai Kanjeng Nabi ini gak sendokan. Cara ini makan soto ya apa? Wa masya Allah Muhammad. Ketika sarapan pagi niku Sauban didodok tiang. Ketika didodok niku lawang dibuka ternyata pengemis. Karena dia waktu itu sarapan, pengemis langsung disuruh masuk. Roti yang besar itu dibagi menjadi dua. Gelas yang penuh dengan susu itu dibagi menjadi dua. Yang separuh untuk pengemis, yang separuhnya lagi untuk Sauban. Ngeten iki nek menurut sampean kan pun tiang loman nggih. Loman apa mboten ngeten iki? Pun loman. Nah wong teratap durung karuan dibuka lho. Wong titik ta ayo. Dodok-dodok dikira ngekeki dhuwit malah ngemis. Wah. Iki gelem bukakno wis apik. Kadang ya buka ya bukakno. Tapi malah muring, muring kena tiang teratap. Dan Sauban niku langsung disuruh masuk kemudian dibagi menjadi dua. Ketika dia mau meninggal dunia ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala betapa besarnya pahala memberikan roti separuh itu. Betapa besarnya pahala memberikan susu separuh gelas itu. Makanya dia langsung ngomong, kenapa tidak semuanya? Andaikan roti itu saya berikan semua, andaikan susu itu saya berikan semua, tentu pahalanya lebih besar. Wa masyaallah Muhammad. Di perlu kita ingat-ingat, urip niku wis sak karepe sampean. Arep dadi wong Islam oleh, arep dadi wong kafir oleh, arep dadi wong apik oleh, arep dadi wong elek oleh, tapi yang jelas sampean bakal mati. Nak wis mati, seluruh apa yang kita lakukan ini akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua,
pesene malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi. Hakikatnya nggih pesen dateng kula panjenengan. Wa ahbib masyita fa innaka mufariku. Cintailah sesukamu, tapi engkau pasti akan berpisah dengannya. Seneng bojo niku oleh, tapi mesti kula jenengan niku bakal pisah ambek bojo. Mbah bojone sampean sik sing mati utawa sampean sik sing mati. Kadang-kadang padha uripe ya pisah pegatan. Seneng donya niku ya oleh. Tapi yang paling jelas donya niku mesti juga akan pisah dengan kita. Mbah jenengan ditinggal donyane sik utawa sampean donyane sik akeh, sampean meninggal terlebih dahulu, yang pasti akan berpisah. Makanya dalam kehidupan itu lah 0 kemudian 1 2 3 setelah 3 itu menjadi 2 1 0 malih. Rumus kehidupan ini kan 0 itu maksudnya apa? Kulo jenengan itu asalnya buatan enten. Sebutan yang tentang dunia ini, sebutan yang tentang jenenge Pak Yatno, Bang Taylor, Pak Erwis, gak ada kabeh, asalnya gak ada kabeh. Kemudian menjadi ada, cilik, gede, wis gede terus pengen rabi, terus rabi akhirnya menjadi dua. Sendi bojo, di bojo terus dulinan sama bojone, akhirnya metu anake menjadi tiga. Nah wis duwe anak, nah, anak niku suwe-suwe niku yo meninggalkan kita. Mbah digawa bojone, mbah karena penggaweane akhirnya wong tua niku karek lorunan maneh. Wis kaya manten anyar maneh, wis anake wis gak ono kabeh. Nah wis karek wong loro maneh, salah siji mesti akan meninggal. Bojone meninggal. Nanti karek situk maneh. Lah sing ditinggal mau ya suatu saat pasti akan meninggal maneh. Arti nol maneh. Arti ka ono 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 koncone situ, ono koncone situ terus ilang kali maneh. Kita dipeseni karo malaikat Jibril, cintailah semaumu. Mbah seneng bojo, mbah seneng donya, mbah seneng jabatan oleh sah, tapi yang perlu diingat cinta kepada yang seperti itu tidak akan pernah abadi, pasti akan berpisah. Makanya kula jenengan ini cinta kudune cinta sing gak harus berpisah. Cinta dateng sinten niku? Cinta dateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, cinta kula njenengan temen-temen mbek Gusti Allah, Allah tidak akan pernah meninggalkan kita. Kehidupan dunia dikonconi Gusti Allah. Tiyang niku nek pun dikonconi Gusti Allah, wis gak ono sing ngalahno. Masya wong sak donya niki musuhi tetep dimenangno sebab disenengi karo Gusti Allah. Masya wong sak donya niku ngelek-ngelek kadung disenengi Allah, tetep mulia sebab disenengi karo Gusti Allah. Ketika mau meninggal dunia langsung dihibur kali Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi, dan masuklah ke dalam golongan hambaku, dan masuklah ke
ke dalam surgaku. Wis pokoke dikonconi terus karo Gusti Allah. Ning alam kubur dikonconi, ning akhirat dilebokno swargane Gusti Allah. Nah iku cinta enggak akan pernah berpisah. Cinta dateng Gusti Allah. Lah istighosah dalu niki. Niki dalam rangka kula njenengan kepengin seneng ambek Gusti Allah. Gusti Allah nggih supaya seneng kali kula lan panjenengan. Sebab kata ngaku seneng tapi ora disenengi. Sing angel niku disenengi Bapak Ibu. Nak seneng tok insyaallah kondok gampang. Tapi disenengi niku lho sing angel. Sampai nak seneng tiang estri lah gampang ya, pokoknya seneng. Dan nak terus tuang estri ku nyenengi sampean, lha iku sing angel. Kadang kene kadung sir temenan kono gak sir blas. Enten ngoten nggih. Sampai nanti ditolak lho mboten, Pak. Biar langsung ditompo apa ditolak sih? Tompo. Langsung ditompo nggih. Nggih. Urip niki nak kepengin seneng mbek Gusti Allah, niku nggih angel tapi gak sepiro angel. Tapi sing paling angel niku urip disenengi karo Gusti Allah. Muga-muga sing hadir dalu menika kabeh jamaah sing disenengi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor 3 pesene malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi. Wa'mal masyikta fa'innaka majisiyum bih. Beramalah sesukamu tapi engkau pasti akan mendapat balasannya. Amal titik ya dibalas titik, amal akeh ya dibalas akeh, amal apik ya dibalas apik, amal elek ya dibales elek. Famay ya'mal miskola dzarratin khairan yara wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yara. Barang siapa yang berbuat kebaikan walaupun kecil sekecil atom, dia pasti akan mendapat balasan kebaikan. Tapi barang siapa yang berbuat kejahatan walaupun kecil sekecil atom, dia juga akan mendapatkan balasannya. Makanya wong Jawa ngomong becik kedilek apa ketok. Semoga kita lakukan di malam hari ini diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Mugi hajat kula lan panjenengan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wallahu a'lam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.